Halo guys, kayaknya halo guys. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Kalimantan Tipe anak kos anak rantau. Oke, kita masih di tempat yang baru. Alhamdulillah, barakallah. Kayak ini larang loh guys, gede kayak ini mahal. Kita mau home tour. Kita mau memateni lampu di tempat tidur kita yang baru. Bisa neng mese Pak Lurah. Yo carane yo dicekekno sakware. Kok piye carane? Maksudnya pentol. Loh ki ndi ki? Loh, lah malah peteng kok. Pedot piye to? Wong dipateni. Lah sing iki ndi? Ya iki cuy. Oke, iki lah aku mungkin untuk mateni iki Itu diputer kon. kok kanu. Loh. Ki jalur iki ndi to? Jalur gas apa jalur ndi? Wes ben pinutup ae lah apa mbok buka. Pinutup ae. Iki di apa? Apa? Ini kan nomor bulan iki. Gak ora ono mlebu wong sing kerja lho. Prai. Wong sing kerja prai ya. Wong sing kerja prai. Ki kita mau Di sini nomor patah ini. Perawatan. Kuwi paling nyala terus ancane. Wong digolek saklare gak temu. Gawa tase ayo. Ayo. Gitu ya guys. Ada si matahari. Jenenge matahari. Loh. Aja ngono. Loh kok malah. Loh. Aja ngono kuwi. Aja ngono kuwi. Mboten parang bengak-bengok nggih. Mboten parang bengak-bengok. Malah nyolot-nyolot. Loh, mboten parang meneng. Loh. Kok enggak ributmu? Ngamuk. Loh, cuman lu. Piye Diampun. Krono lho ngale-ngale. Malah ngajak dolanan. Aku dudu kirek mbok dolanan. Duh piye iki? Piye to iki malah Hanya so. bergembira Riyama. Loh. Matahari kok. Dia turun yang kono. Dan ini omahe awake dhewe esuk. Sing tuku yang dibeli ini. Ini itu rumah awake dhewe. Itu di situ. Kok rumah awake dhewe? Tempat tidur awake dhewe. Tuh di situ guys. Tuh. Nanti ini yang diangkat di Kulon, yang nanti dipindah didirikan rumahnya ya ini. Ini dibeli 30 juta rupiah. Ini 30 juta rupiah. Alhamdulillah. Berkat dukungannya sampean kabeh iso ngelunasi iki. Ayo. Tuh. Gowo aja nggowo nganu, Mak. Berbeki wong nalpote banter. Nggo plothok apa nggo PCE? Hah? Kamu tuh matahari. Gimana sih matahari? Gowo kuwi ya, Be? Kene ngarep sama Pak Lurah. Tilek nganu lemah kulon, tilek watu, tilek genteng, tiliki. Dadang itu, sosit boy, sosit boy. Yo terus aku ireng kok. Pawe sosit wet black wet sosit wet eneh.
ngece aku sosit nganu black jere. Lah ya aku ireng. Duet black dikira kopi ya. Kan buat kafe. Ngawang. Ngawang ana durang. Ronan. Jadi dadang. Hah? Kadang lagi juga Tilek kuwi lho tilek. lah misalnya bawa agak dang. Tilek. Oh mama kula. Ojo iki senengamu mletre kok. Lewatmu iki dalan iki nganu kok sing ndut-ndutan kok. Bocil. Loh, wis ditotno ya tok, wis ditotno. Wis diparang. Wis padang kabeh. Omahe elektrik ketok, omahe sapa jenenge mergo tebune wis ditebang, omahe elek ngadi ketok lho. Kae omahe elek ngadi. Omahe nganu adi elektrik ketok kabeh. Kita jajal angkat watu cerik. Walah gantane ale. Aja ngangkat sing sempal. Ngene iki repot-repote ilang colong wong. Enteng. Gayane sing anu, sing kelo sing utuh. Ngangkat jajalin jek endang. Iki tok kan kalau saidik itu. Alah wakah kok jajalan kok ndang. Ndang angkatan ndang. Jadi Pak Kancil itu sangat-sangat kuat, guys. Pak Kancil tuh sangat kuat. Jajal kowe kuat ora? Kuat. Ndang. Dang. Sok gaya itu. Nah, sok gaya yo man yo. Sok gaya yo man. Kandhani sok gaya kok sok. Kalau dilokne oman sok gaya kowe gek ndang. Lho dilokne oman sok gaya ki lho. Ndang angkatan wis ndang. Ndang Soal kurang sarapan. Alah. Alesane kok surung sarapan sing ngopo gek ndang. Ndang. Hah? Kurang sarapan. Kok gayane kok jerene aku arep jajal aku enteng kayak enteng. Kalau masih buat celok garengan. Sapa? Ari. Dudu jenenge Arya. Dudu aku ora nyolok garengan iki. Ya dek kae. Di. Pas singkongan kae. Oh alah. Pas dolanan garengan ngono kata. Pas dolanan singkongan. Si sapa kan jenenge? Arya Kamandanu. Arya Kamandanu. Dadi sok tanggane iki omahe nganu, anake Mbah Wone ketoke anake Mbah Wo, omahe anake Mbah Wo. Nguri kene. Gendenge ditepno kono ditiliki. Oke, telek watu. Ya acuse ya. Nah. Iki tilek watu. Jadi namanya ini watu kumbung ya guys. Jadi ini nanti pembangunannya insya Allah nanti tanggal 10 dimulai. Karena ini sudah masuk. Hah? Wis kuat. Wah, ndang jajek endang. Kuat pora cek. Alah jajal. Alah ndang jajal. Ndang. Nek kuat kene 10.000 ayo. Awas nek kena sikil le. Nek kena sikil le. Kuat e. Lho kuwi kuat lho, Pak. Wis 10.000. 10.000 lho, kuat lho. 10.000. 10.000. Dah. Kadung ngomong 10.000 rek. Kadung ngomong 10.000 enak 10.000 ora kuwi. Kadung ngomong angkat 10.000 rek. Kira 1.000. Utang. Keng pundi, Bu? Oh, tumbas sarapan. Kena. Yang perut. Saenak esek engko ya le ya. Gak enak. Saenak iki lembah bagi. Iki sik yo. Heeh. Wis nu kae sing akeh sik. Ono sing anu kok. Piro wi? Duweke. Piro kabeh? Piro? Hah? Piro? Piro kabeh? Bapak tangan ya. Liyane dikek 2.000 wis nu dikek piro?
3.000 cek diutang 7.000. Cek diutang 7.000 guys. Piye nek entuk dhuwit piye? Alhamdulillah. Matur suwun. Alhamdulillah. Jangan lupa bersyukur karo sing gawe urip ya. Karo Gusti Allah. Mudeng ora? Malah oman ngomong Gusti Allah langsung ngerti langit. Oman. Jadi nanti pembangunannya itu tanggal 10. Insya Allah nanti tanggal 10 kalau diberi kelancaran sama Allah Subhanahu wa taala. Kalau di tanggalan itu tanggal 10, tapi kalau tanggalan Jawa tanggal 1 besar. Gini gendeng-gendengi. Oh iya guys, pokoknya kita jamin kualitasnya. Akan pengen lurus di DM enek, yang lebih ayo enek sing nekokne tentang alamatnya. Karena dia kan lewatnya kan Mbak ini. Nah, kok nek apa ana sing pengen apa karep kok sampean kok DM ke WA, ngechat sampean di tak kei nomere. Sama langsung jajan karo wong dhewe. Muga berkah barokah lancar selalu. Amin. Gendenge apik jos tenan. Pas kapan pas ngadone watu kae. Kayak adalah motor pertamane Pak S ngomong dhisik didol 500.000 ya kae. Oh. Sedih gambut. Gendenge ditiliki. Nah. Nanti semuanya guys ini nanti disiapkan jadi awake dhewe iki isik kudu belanja pasir, belanja koral, belanja apa sak tetek bengi kayak bataringan kan digunakan buat kamar mandi. Karena yang utama neng pikiranku adalah kamar mandi, terus apa sumur karo pondasi. Pondasi ini itu nanti kingkot jadi nih ini nanti. Adadine iki engko ditumpuk loro. Adadine iki engko ditumpuk loro. Adadine iki engko ditumpuk loro, guys. Jadi nanti ditumpuk 2 disamaratakan dengan apa gitu nih? Ratan. Nek iso nduri. Ketan loro yo rada munggah sithik ya. Rada munggah. Soalnya nek gak dipojok ratan kok mindon gaeni. Ngono lho. Dadi bulan baleni. Soalnya kok daripada awak dhewe kerja 2 kali dari dengan sini biaya yang bertambah, biaya sing akeh. Awak dhewe iki yo nek seumpama di slope itu kayak dicor ini nanti kan di slope toh. Dicor tumpuk 2 sebenarnya dari segi kekuatan sebenarnya rodok kabotan, tapi ya karena karena memang wes kebutuhannya dan keharusannya awake dhewe akhirnya paham karena pertama kali ada yang bangun ternyata kuncinya bangun rumah tuh memang habis okeh ning gone apa gitu nih bawahnya di pondasinya. Kuncinya rumah ternyata yang penting ngisorane kuat. Memang akhirnya aku terus mikir, memang sih dari awal pembangunan awak dhewe itu saya tidak pernah gagas yang namanya gedek atau yang namanya dinding. Ning utekku karo cemongke sing penting enek kamar mandi ini, enek sumure, omah ngadeg enek gentenge. Masalah dalam arti kaya gedek kayak dinding itu arep pakai layar pun jadi. Bahasa kasarnya seperti itu. Pakai layar pun jadi. Semampunya sekuatnya, yang penting apa yaitu kamar mandi, ada kamar mandi ini, ada sumure, anak genteng, omah wis ngadeg. Lah ternyata dhisik pikiranku cuman iki tok, mikirku dulu hanya apa? Iki cukup. Dipakai bata ini cukup. Ternyata ora cukup. Karena katanya rumah itu kalau gak iku nanti gerak. Apa namanya karena tanahnya tanah gerak, nanti takutnya malah mindun gaeni. Terus nanti kalau bongkar malah biayanya lebih banyak lagi. Jadi ini ya berarti mau gak mau ya harus di berat atau ringan ya memang harus di slope. Ini nanti mulai bikinnya di sini guys, kan mujur.
mulai tahap pembangunan ning kene. Nanti mulai dari sini. Ya. Ini belum dibakar, ini baru diumbul-umbul nih. Ndek sore dibong apa udan. Apa ini? Nanti ngadeknya nanti mulainya dari sini. Ini ke belakang. Dari ben ngarep ben ijek enek halamannya saithik. Karena kan nanti ijek diduk emper kan. Jadi nanti kalau ada kayak Mas Jemi, Mas Aldi main kan ada nggon parkir depannya. Jadi kan mujurnya kan ke belakang. Nanti sumur kemungkinan di kulonnya rumah itu apa? Kulon itu apa? Di baratnya. Nah, Di baratnya. sumur nanti di baratnya karena di sini letak sumber terbanyak. Dadi sumbere sing ora ke banyune sebelah kono, guys, sebelah kulon. Banyu sebelah kono. Paling sering kegenangan banyu lah. Itu sebelah kono kuwi. Jadi batas tanahnya preng-preng ae. Batasnya. Nah itu kono kuwi nggone Pak Wo, terus batasnya kuwi, daleman kuwi kepreng ae. Ya, seperti inilah anu tempatnya. Bismillah nanti kan ini ayo juga harus digalengi toh. Ini perlu digalengi, nanti juga maprasi tebu-tebu ini, terus masih juga nguruk. Soalnya posisinya tanah ini ngeledok, agak di bawah ya, agak membawah, mengkeledok. Jadinya itu memakan banyak, tapi kita bismillah kudu bisa. Semangat rezeki itu nggak kemana. Yang penting jangan lupa kita berdoa. Kak Isa ya, padahal ini ngawur loh. Ini kan unek-unek kan. Di jero ati mesti pas diomong spontan mesti ucul lho. Kok sandalnya Anda ini bisa ucul? Apa Anda ini make tak tenanan? Ya beginilah, ini ada godong turi. Ini dipidili enak dikulupan. Dikulup pakai pecel atau klopo. Rasanya tetap enak, mantap di lidah. Dan jemblong di weteng. Deteng. Jadinya deteng. Ya seperti itu ya guys ya. Semoga berjalan dengan lancar. Amin. Bismillah. Bismillah. Jadi ini ya kuy. Awak dhewe kemungkinan kalau nggak hari ini ya kapan lah ya. Ade mulai apa? Kecil. Golek informasi tentang pasir karena pasirnya itu katanya sakret cukup. Katanya lo ya. Tapi pihak tukangnya ngomongnya nek tuku aja ngepres. Soalnya soalnya nanggung barang. Toko bangunan. Jadi kalau nanti belinya tir kayak gitu malah memakan biaya malah banyak. Karena kita jauh dari toko. Jadi kalau tuku nanti sekalian jadi satu, ada besi, ada koral, ada apa namanya nek semen suruh belakangan. Takutnya nanti ngabar. Kalau terlalu lama tuh kan apa meneh ini di sini cuacanya kadang hujan. Akeh hudane, akeh grimise. Musimnya dingin itu semen itu nanti ngabar dalam arti ngobos dadi watu dipakai enggak ini. Dadi nek apa semen ngono kuwi engko dadine engko atos. Dadine atos. Seperti itu ya. Dan semoga lancar untuk semuanya. Amin. Semoga buat semua pemilik Segrip yang hari ini atau hari depan bangun rumah semoga lancar semuanya. Tak ada halang malang rintang yang menggoda. Kalau kita tiap hari mental digoda, tapi nggak apa-apa. Insya Allah kita kuat. Ini mau bekerja tripodnya nggak ada. Mas Atake sampai delete ledor tidak saya. Tripod itu sudah kita delete pada tempatnya.
ketika kita kemarin itu ngeblok masak itu, kita itu belum makan. Kita tuh masak dulu, habis itu upload video. Belum makan aja pulang-pulang habis. Gimana sih? Terus pulang-pulang itu alatnya itu hilang kok, alat tripodnya tiba-tiba nggak ada. Iya nggak? Semangat ya. Iya. Kamu potongannya kayak Suneo ya. Bukan tuh. Ini kayak Pak Sheroi. Kamu kayak Pak Sheroi, tahu Pak Sheroi? Oman tahu Pak Sheroi? Ada. Anda tahu Pak Sheroi, Oman? Itu semacam cocolan kentang goreng. Matanya dendeng. Tahu kentang goreng? Tahu? Mau kentang goreng? Oh nggak mau. Jadi Bayun. Gosok nganu ya, Mbak. Mas, entuk hadiah, Mas. Apa dia? Masakan ini gini Mbah. sampean. Oh alah. Kalian tahu, Apa? guys? Gila. Coba komentar. Itu jajan, itu hadiah wah jajan. Tanggal 10 Pinko atau aku. Tanggal 1. Yuk, guys. Yuk guys, aman. Itu apa, Mas? Itu tanggone Mbak Yun. Itu apa? Ih. Toko no kartu. Kartu. Masak gelem ae biasane barang. Iya terus malah tak kurangi Mbak Yun. Ki Mbak Yun guys, ki tonggoku ke zaman dhisik awal pindah neng kene omahe wis kadol ya tanggone Mbak Yun iki. Jadi saiki kembali lagi neng kene nih. Mbak Yun ini iya situ ini Mbak Yun. Mrene apa? Merano kan neng kene bami to. Engko ae sumure sebelah kene. Arge sumur. Iya, sumur. Sumur itu. Apa, Kang? MCK niku kamar mandi ya? Iya. Nggih. Nggih. Nggih kamar sing pokok lak niku Kang kamar mandi. Sumur. Engko sidene ya di iku Mbak, di slup ditumpuk loro. Oh ya. Heeh. Boten ora akeh Mbak engko mbok tumpuk loro tumpuk plaster ngono. Heeh, di slup. Berarti nguruk. Nguruk ya ngecor. Jadi ben padha kok Mbak Yun ini ki lho guys apa? Sejajar karo ratan. Heeh. Padha karo ratan. Engko nek gak ngono jarene lha aku iki do tau ora. Kok nek rambut enggakno pisan engko tuwas mindun gaeni ngono iki. Soale nggonanmu rada geneng nggone banyu ngono iki. Ngembes. Ngembes. Lah nggih bacek, Kang. Soale kene bacek nggon banyu nek kok gak ditumpuk loro mindun gaeni ngono. Kok dadi ade masake ning omahe Mbak Yun kene, guys. Masak-masak. Mbak Yun. Nggih. Mbak Yun ini adalah salah satu petani yang masih glowing. Jadi meskipun panas, wonge kulitnya panggah glowing, panggah putih. Awet nom lho. Iki yo semono kuwi wae gak malah. Ket maksudnya ket awal aku ning kene aku cilik sampai saiki wae ngono-ngono kuwi ae. Mas iki yo panggah nom ketok nom ngono lho. Gak kok malah ireng malah ini yo gawe. Mana saya lho. Panggah putih ngono. Mas Ari, Wisnu entuk. Wah, Mas ki. Aku entuk Mas dalam. Itu Pak. Ki Mas 5 gram ki. Mas 5 gram iki. Wah, iki. Didol jole cempe. Didol kan Mbak Yun sing Akhir nomor 3. Wisnu. Wisnu. Kowe entuk apa le? Entuk anteng-anteng. Anteng kowe lek iki jole kodhok ae le. Komet dong. Kan entuk. Entuk kartu. Apa? Apa? Ndelok Oman hari ini mendapatkan kartu, guys. Iki zaman dhisik apa kok kene iwak ya to. Engko kok kene apa neh lho kok kene genti iwak ireng, iwak nganu animasi. Apa, Kang? Oman kartu nggo main. Ya main. Iya animasi, iwak malah ngono kok kene 3D. apa 3D. Berarti langsung mbok tukokne jajan kuwi. Wis sarapan burung? Emang entuk
jam are. Wes sarapan purung? Sampeyan aku yang duwe jame malah warna-warni. Entuk jam asli? Jam asli warnane oranye. Yo nganu, nyala. Maksudnya nek menitane? Oh. Itu kuwi. Iki jajan iki. Tapi aku duwe dek ben warna. Karena warnane rambutnya warna. Contoh hadiah. Penting awak dhewe yo engko wedhuse yo digawe kandang. Nek kene engko. Wedhuse yo ning kene iki engko yo gawe awak dhewe ning kene yo tuku ular-ular ki Mas tuh gak ular-ular ulo. Apa? Pitik. Oh. Tuku babon apa engko ben ben nek awake dhewe arep ewo enak. Terus enak heeh. Kayak Gak bingung golek sono waru ngawi. sing family subscriber sing nang Iya, ada sing nang luar negeri besok pengen mampir pengen dolan nek ndek pitik dhewe lak ya karek blehno. Wis ora usah dadak tuku soalnya pitik ning kene larang guys, pitik kampung kuwi ning kene 80 90 kuwi lancur. Jago kuwi 140, Ayo. swidak 100 Caket. kuwi lah jago nek lancur kuwi regane sakmono kuwi. Lancur pake tuku kae 120 atau 30 luwisan. Mending kok dhewe nernak dhewe. Nek dhewe ben duwe cuman sayange nek opan-opan ning desa ki nek kena hariatan ya wis entek. Entek Hariatan itu adalah musim kering. musim. Kuwi biasane langsung pres gletak kabeh. Kuwi eleke kuwi. Kalahe nek kono kuwi. Alhamdulillah ki kan wis uduk watu karo genteng karek engko dhewe golek-golek informasi tentang pasir dan lain-lainnya. Lain-lainnya soalnya dia butuh taringan hebel. Engko tekok tukange gawe kamar mandi ukuran sekian Butuh piro? Butuh hebel piro? Engko diluwi ben. Pak dia tuku dulu. Mbak. Mbak Misri. Semono ya guys yo, makasih banyak supportnya buat semua family subscriber rantau online Indonesia luar negeri semuanya yang sayang Lalimantan TV sing neng luar negeri kabeh pokoknya muga-muga dulu-dulu neng kono leh golek rezeki yo gampang lancar. Amin amin. Dijauhkan dari segala hal yang tidak baik dan semoga tetap jaga kesehatan karena corona ki ning Indonesia Mulai rame. Mulai ruwet neh. ruwet meneh ki ning Indonesia. Jadi guys, muga-muga do sehat-sehat yo, aja lali kesehatan. Nek ning kene iki nang alas guys, ning desa ning alas iki nggone. Dadi iki ning kene iki yo kabeh wong sing dijaluk ya muga-muga aman-aman ae gak enek ngono-ngono kuwi. Nek ning kene iki soal iki ning alas adoh saka kutha-kutha ngene. Cuman arep metu adohne tetep yo maskeran. Ya kudu kanggo prokes aja lali. Manggone ning nggon keramaian aja lali nggawe masker jaga kesehatan. Oke. Semoga-moga lancar kabeh. Amin. Kene lancar, kono lancar, kabeh lancar, padha-padha lancar. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rene. Ojo lali tutul abang-abang, tutul abang-abang, tutul abang-abang Kalimantan TV anak kosan anak los. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.